kuru kan jarang ganti ban. Gak tahu bocor toh. Lah terus nasibnya tukang tambal bal kuwi piye? Tambal ban. Tambal ban. Ya ya. Apa? Tamban bal. Tambal ban. Tamban bal. Tambal ban. Lah ngono lho bener ngono iso. Ngono kok laren mleset. Kuwi jenenge mensyukuri apa kehendak Allah. Sama seperti temanten berdua pada malam hari ini bersyukur nanggap wayang sedekah karo wong masyarakat. Nggih, niki bersyukur kados Mas Panda kali Mbak Vina. Nah, kuwi bersyukur Mbak Vina dasare ayu kuwi malah alhamdulillah bojone ayu. Wedakan saiki-itik ngono ya, ora kakean wedakan wis ketok ayu. Anake lurah lho. Anake sing anak mantune lurah ki Mbak Vina ki. Nek mantune lurah wedake genah larang. Sinden-sinden ki wedake larang kabeh. Bapak sampean ya seneng di bojo ayu. Lho ya seneng lho. Anakku gak. Lho. Bojo ayu ini nikmat terbesar. Nikmat terbesar apa? Lah nek sampean tanggapan laris nang omah bojo digo bancakan wong lho, bos. Ya ora? Mbah. Aku ora bolong. Ya sing sedengane lah. Omongan kok ora genah kabeh. Kowe iki tak kon mensyukuri ngono lho. Sing disyukurno apa? Lho disyukuri nek duwe bojo ayu kados Mbak Vina kuwi, alhamdulillah. Kita Mas Akbar. Nggih. Alhamdulillah bojoku ayu. Dadi ora nglirik liyane. Lah nek elek ya alhamdulillah to kuwi jodoh. Elek. Wis jodone ya alhamdulillah. Alhamdulillah ora ono sing lirik bojone elek. Panggah syukur. Awet. Sing lirik sapa wong dilirike muka bojo kok lumut tok. Mbah. Bojo apa? Pak Yon. Dalem. Paling ora awake dhewe ning kene iki sasi bodo sasi sawal malah gawe pegel. Gawe emosi. Pegel pijet. Maksudnya ki gawe emosi ngono lho. Emosi. Alah mbok aja emosi, Mas. Emosi ki gare darah tinggi. Aku ibarat diperiksa 650 lho, Mas. Tensi samit. Tensi 650. Tensi 650 ora mati to, we. Mati piye to, Mas? Lah wong tensi 200 wong wis mobat mabe tok 650. Lah tangga-tangga padha titip. Lah kan ya kudu tensi kok tangga titip lho. Lah nek musuh tangga tensi ku anak. Nek tanggane aku titip ya ape lembu Kesmas to, mosok mentolo karo tangga. Ya kene tak gawane akhire njeglek 650. Oh, berarti kuwi ndase tanggamu mbok cangking kabeh ngono. Aku ora genah. Anu, Pak Yon. Dalem. Paling gak sampean kan pun rabi. Nggih. Ular-ular apa kanggo temanten. Nah, kok nyembur we. Tutur sembur. Tegese iki memberi tip dalam rumah tangga itu sing awet iki kaya ngopo? Nek aku gong rabi kan saru dina. Saru sampean saru. Aja tutur. Urung rabi kok tutur. Ya, makanya aku pasrahkan ke Pak Yon. Nah, dalam rumah tangga niki alhamdulillah kula pun 67 tahun. Lah umurmu pira? Hah? Umurmu lah 40. Lah nek swidak rumah tangga iki tene akeh ndi to iki? Lho ya akeh swidak no blak. Anu kuwi dititipi tanggane umure. Nah, kaya kowe mang lho dititip kowe mosok mentolo, dititipi umur tanggane mosok mentolo. Aja, pripun tutur sembure nasihat sing penting dalam rumah tangga. Kuwi aja nganti rebutan bener. Ngoten niku. Kuwi ya sing lanang salah, sing wedok yo gelem. Sak wayah-wayah wong wedok salah, sing lanang iso nyebut. Insyaallah keluarga jadi sakinah mawaddah warahmah. Teriman harmonis. Terima dalam keluarga itu harus menerima. Ambak aku urung rabi tapi setuju dengan opini dan pendapatnya Pak Yon. Ada nih loh. Ojo rebutan bener ning rebutan salah. Umpamane sijine ya sing lanang kenceng sing wedok ya iso ngendoni. Lho, ngono iki lho. Siji atos siji empuk nggih mboten. Nah, iki setuju lho. Kadang-kadang kula pas kenceng pakai dikendoni. Iki opo to iki malah. Paten yo, Mas. Apa kuwi kok dalam rumah tangga iki enggak nganten kudu ngendoni. Ngono lho. Lho, ngendoni iki masalah. Masalah seperti keuangan, perekonomian gitu. Umpama blonjone kurang yo dimaklumi. Sing lanang rezekine lagi saiki. Lah iki angel. Angel. Alah, iki koyone wong lanang iki panggah diitung. Nek nganten anyar panggah ngopo? Enak wis gampang. Ini jujur Pak Yon.
Sampeyan ngekeki bojone sampeyan